rawuh pramila sumangga jamaah dipun sekecakaken anggenipun sami lelenggahan. Dina acara salajengipun inggih menika tausiyah mau'izatul hasanah ingkang dipun aturaken panjenenganipun Rama Ki Haji Ahmad Muafiq dumateng panjenenganipun Sasana-wara kawula sumenggaken saha dipun suwun samangke doa pangestunipun matur suwun. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh. Pundi niki? Desa Kalangan. Para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang minuli alhamdulillah. Jam 1 kurang 10. Nggih, kampil. Jam 1 kurang 10 mulai ngaji. Lha nggih. Ya kala-kala ngaji jam 1. Ini acaranya murutan tadi. Terus ini peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sinten? Utusanipun Gusti Allah. Terus dipun sebat utusan. Napa kok diarani utusan? Sampean nek dikongkon, sampean nek dikongkon karo sapa, metuki sapa, niku namine utusan. Lah Kanjeng Nabi niku diutus kali Gusti Allah. Lah kok diutus Gusti Allah ya? Sebab napa? Sebab nek menungso niku ora eneng utusan. Menungso niku mboten bakal ngerti. Nek menungso niku duwe pangeran. Jadi menungso niku nek ora eneng utusan ora bakal ngerti pangeran. Sampeyan nek ora eneng nabi ya ora ngerti pangeran. Sebab napa? Menungso niku pun iso urip. Pun iso urip tanpa kenal pangeran. Jadi menungso niku pun iso urip. Ibarate ngangge akal niku pun iso urip. Sampeyan delok saiki. Sedaya sing sampeyan lampahi niki adalah pun melewati hukum sebab akibat.
Dadi sedaya akibat niku diawali kanthi sebab. Nah, hukum sebab akibat niku sing nyebabaken menungso niku ora bakal paham nek sing gawe sebab karo akibat iku jenenge pangeran. Lha apa kok ana wong manak? Ya sebabe rabi. Lha apa kok ana wit tukul sebab ditandur. Ono apa sebabnya kok akibatnya ana wong tiba soale ngepit. Apa ana kok wong wareg sebabnya mangan. Dadi donya niki pun dilakoke kanthi hukum sebab akibat. Mulane kabeh menungso namung goleki sebab supaya duwe akibat. Pengen mangan yo nyambut gawe. Pengen enak yo nyambut gawe. Jadi ku dunya. Nah, dibalik itu semua dunya niki ana sing duwe. Nah, mulai to terkuak suwe-suwe. Terkuak suwe-suwe. Oh, ternyata dunya iki meng bagian dari dunya sing sakliyane sing didepi sing nggarai anane sebab karo akibat. Saya suwe saya ngerti oh ternyata dunya niku ora mek ning kene iki. Ana sing mirip kaya dunya iki. Neng ndi ono. Nah niku sing eruh niku jenengane ilmu pengetahuan. Oh ternyata ning dunya niki ana jenengane galaksi. Ternyata ana jenengane planet. Ana jenengane rembulan, ana jenengane cakrawala yang lain. Kan sedikit demi sedikit kan terbuka, terkuak. Oh ternyata sing disebut langit itu ora meng neng kene iki bahkan lapis yang lain juga banyak. Kan suwe-suwe kaya ngoten niku menungso dengan ilmu pengetahuan. Lah iki apa? Lah ya kuwi jenengane kaenane pangeran. Ngono to. Mula sesuk sira setelah melewati hukum sebab akibat iki ana mandeke. Lah mandeke niku kapan? Nek ana mati. Ha iku mandek. Sebab akibate donya niku mandek nek sampean mati. Lah mati iku nandi. Lah iki kan pertanyaan-pertanyaan sing ora takok ngono wae ya urip. Ngono lho menungso lho. Ora usah tekan kono ya urip. Dadi ora usah tekan memahami pangeran, memahami malaikat ngono ya menungso iku urip. Tapi sak bare urip, sak durunge urip iku menungso iku nendi. Lho kan ngono. Nah, iku tugase Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tugase napa? Duduhna menungso sadurunge urip, sakbare urip. Lan niku sing mula ana donya iki butuh jenenge utusan. Nek ning donya iki ora ana masalah sampean ngandel utusan, ora ngandel utusan, padha uripe. Sembayang ya urip, ora sembayang ya urip. Poso ya urip, ora poso ya urip.
percaya Gusti Allah ya urip, ora percaya Gusti Allah ya urip. Wong ning kene wis berlaku hukum sebab akibat. Ora ana lair nek ora ana wong lanang karo wong wedok turu. Anane lair gara-gara ana turune wong lanang, wong wedok. Lha iki hukum wis kanggo hukum sebab akibat. Lah iku jenengane donya. Cuman sadurunge ana sebab, sakbare ana akibat iku menungso iku nang ngendi? Lah iku tugase Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi nduduhno ana jenenge pangeran. Nah iku tugas utamane Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi niku tugas utamane niku mulang iman karo menungso. Iman nang sapa? Nang Gusti Allah. Niku. Lah menungso niku kok butuh memahami iman. Lho sebab menungso sing ana ning kene niki mbiyen niku berawal dari sesuatu yang menungso sing kawitan. Paling gampang. Klapa sing sakniki niku teko klapa sing sadurunge. Salak sing sakniki niku saka salak sing sadurunge. Sapi sing sakniki teko sapi sadurunge. Sing sadurunge niku sapa? Wong sampean kan yo saka wong tuwa. Wong tuwa wujude saka simbah. Wujude simbah saka buyut. Wujude buyut saka canggah. Wujude canggah teko wareng. Wujude wareng teko udek-udek. Wujude udek-udek teko gantung siwur. Wujude gangsung siwur teko tarangan bodol. Tarangan bodol wujude saka tebok bosok. Wujude saka ndi? Teko gopak sinte. Wah tak dawa lho. Lah sing kawitan wujud iku sapa? Sing digawe karo pangeran. Wujude niku Nabi Adam. Lah mula Gusti Allah jelasno sing jenengane menungso niku wujud pertamane Nabi Adam. Lah Nabi Adam niku sapa? Menungso kawitan. Ora perlu dijelasno karo Gusti Allah sebab Nabi Adam niku tesih petuk kali Gusti Allah. Lah teng pundi petuke? Teng akhirat mriku. Jelasno Nabi Adam petuk pertama niku teng kampung asline mriku. Di Cakrawala mana? Cakrawala ketujuh. Di langit pitu lah ning di panggonane ya wis sembuh pokoke ning kono. Lho niku lho dadi sekedar jelasno ngoten tok Nabi niku ngandani. Oh menungso kawitan niku jenenge Adam. Nabi Adam dia anak jenengane Habil Qabil sak tau weruse sampai zaman Nabi Muhammad. Lah menungso niku nek bar ilang terus ana wujud anyar, ilange nandi? Balik teng ngarsane Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah ben menungso paham kaya ngoten niku butuh jenengane rasul utawa utusan. Nunjiku tok. Dadi tugase Nabi niku memberikan kabar nek menungso niku sadurunge wujud sing saiki niku berawal dari wujud-wujud yang sebelumnya. Nah, wujud pertama sing digawe Gusti Allah niku jenengane Adam. Nah, Adam ora perlu dijelasno karo pangeran, soalnya tesih bareng karo pangeran. Tapi anak putune Nabi Adam sampai dina niki butuh dijelasno
supaya ngerti nek menungso niku bakal wangsul sakbare wujud niku wangsul dhateng ngarsane Gusti Allah. Lha mek ngono tok. Itu mulane diarani utusan niku namung jelasno menungso niku ana asal usule terus baline neng ndi. Niku tugase nabi. Mulane nabi niku disangoni iman Islam. Soale napa? Iman niku nggo jelasno menungso. Sesuk sampean balik petuk Gusti Allah, mula percaya. Senajan saiki niki hukum yang berlaku hukum sebab akibat, ning sampean niku bakal dipethukno karo sing dadi sebab karo sing dadi akibat. Petukno jenenge wangsul niku lha mula iman nang Gusti Allah. Wong penting dunya ya sing duwe. Motor ngoten niku. Sampeyan percaya gak percaya motor niku ya ana pabrike. Lah sing ning Boyolali niku ya kudu ana perwakilan saka pabrike, bengkel napa-napa. Nek ora ngono menungso niku ora lali, ora eling. Mulane menungso niku dikei keterangan karo Kanjeng Nabi. Nah sampean niku mulane iman nang Allah. Dunya niku mulane melu nabi niku cirine napa? Wong iman niku melu nabi. Ngakoni Gusti Allah. Mulane sampean nek melu nabi ya sing pertama kudu ngakoni. Ciri-cirine wong sing ngakoni Gusti Allah paling ora iku ndase kejedot masya Allah. Cikil pecak telek subhanallah. Arep ngombe bismillahirrahmanirrahim. Lha niku ciri-cirine wong. Delok bledek masya Allah. Entuk enak alhamdulillah. Ngono tok dijaluk. Sampeyan ora perlu petuk, wong urung wayahe petuk karo sampean imani. Pokoke sampean ngandel tok urung petuk durung wis to. Ngono tok carane. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah. Lho sampean wis pokoke kudu ngandel ngono tok. Malaikat iki 10 sing jenengane Mungkar, Nakir, Raqib, Atid, sing bagian ngedhunke wahyu jenenge Jibril. Sampean ora usah takok, saiki Jibril iki penggaweane apa? Wong nabine wis rampung, ora usah ngono. Pemene sampean takok Israfil iki penggaweane apa saiki? Wong le nyebul trompete urung. Wadang niku. Mulane ku iman. Iman niku ora perlu sampean buktekno ngono ora perlu. Pokoke penting ngandel ngono. Wa kutubihi lan kitabe Gusti Allah, ana Taurat, ana Injil, ana Al-Qur'an. Sing Injil ben diurus Nasrani, sing Taurat ben diurus Yahudi. Lah awake dhewe wong Islam ngurus Al-Qur'an. Arep sampean urus 30 juz ya apik. Nek sampean iso ngurusi 30 juz njikuk kabeh jenengane Hafizul Quran grosir. Nek sampean ra kuat grosir yo ngecer. Wis aku ngecer Yasin tok wae. Sing sregep Yasin. Nah, apa sampean ngecer kulhu sing sregep tahlilan. Apa ngecer sak ayat Bismillahirrahmanirrahim. Nek ngono sik kedawan ya wis sak huruf tok. Nek ditimbali garwane jawab nun. Wis. Lho ya wis sing pokoke penting duwe. Wa rasulihi lan utusane Gusti Allah. Kuwi mau Adam, Idris, Nuh, Saleh. Lah sampean kudu yakin nek donya niki ana akhire jenenge kiamat. Nah, sing garai sebab akibat elek apik mau Gusti Allah. Wabil qadri khairi wa syarri minallahi ta'ala. Kadang awak dhewe enak, kadang ora enak. Lunga ngaji kok bane kempes. Kok ya ora enak. Tapi Gusti Allah ngatur soalnya napa neng seberang kono ana sing ngenteni ban kempes. Jenenge sapa? Tukang tambal ban. Sampeyan kesel kabeh awake ngono ya. Ana sing ditugasno karo Gusti Allah nunggu wong kesel jenenge tukang pijet.
Sampeyan manak ora iso metu Gusti Allah ngedunke ilmu carane ngetokno anak ora lewat dalane. Ngono. Jenenge sesar. Tapi ra ndek weton niku. Angkatan. Loh, di donya iso gathukane kabeh. Nah, kuwi sampean yakini iku kabeh gaenane sing gawe urip. Nah, pethuke wong sing gawe urip iku kapan? Ya engko nek wis bar mati balik maneh nang langit 7. Lah iku lagi pethuk. Lah wong iman niku pethuk ana ya kudu iman. Soale ku nek pethuk Gusti Allah ning langit ana ya isine ning kono ku ya meng takbir, tahmid ngono. Nek sampean ra latihan saiki ngene sesuk rono longak lho. Longok. Ngono lho iki munggarene kok ora ngerti kelakuane wong kene. Oh iki ora penduduk akhirat swarga, penduduk neraka dideportasi sampean karo malaikat. Ngono to, dadi mulane iku. Terus nglakoni Islam napa syahadat. Ya saumur-umur ra ketang pas rabi pokoke syahadat. Salat ya apa sampean arep paket lengkap sedina ping 5 apa paket himat setahun pisan riyo apa seminggu pisan Jumatan monggo. Nggih. Waktu dia zakat lan ngetokno zakat setahun pisan ra ketang zakat fitrah. Poso ya ra ketang awitan karo takburine tengahe bolong. Ya apik pokoke ra kuat ya wis penting dilakoni aja ngasi kok wis ora poso. Melu riyo ngecet omah lalu sing angel. Karo lunga haji. Nah itu ketentuannya Gusti Allah. Nah niku sing diulangno karo Kanjeng Nabi. Nggo napa? Nggo ngakoni kali sing gawe urip. Soale sampean ku marani maneh pethuk karo sing gawe urip. Balik ning langit 7 jenengane napa? Akhirat. Nah itu tugasnya Nabi niku mek ngono tok. Mula sampean ning kene niku dikongkon nglakoni niku. Nglakoni iman karo Islam. Niku nek ning kene. Ora nglakoni, yo donya yo ora apa-apa nek ning donya. Tapi sesuk nek sampean mati ku ditakokno. Wayahe wong nglakoni apik kaya sakniki kok tekan kono kok ora iso ya dianggep ora penduduk langit penduduk neraka deportasi mek ngono tok. Mulane Kanjeng Nabi ora galak-galak. Dadi tenang rek jelasno Kanjeng Nabi iki lho Kang, iki ngene sedaya. Jadi fungsine utusan niku mek niku. Jelasno nek menungso niku sesuk kok ana menungso nek ngerti-ngerti kok yuk mati iki nandi. Kok ngerti-ngerti lahir. Nah, sadurunge lahir iki nandi. Ya iku tugase Kanjeng Nabi. Nek neng kene sampean lakoni ora sampean lakoni ya padha. Manuke dolan ya ora nek tugel ya ora. Goro ya ora nek penceng ya ora. Sembayang, ora sembayang kadang sing ra gelem sembayang malah ndek dhuwit sing gelem sembayang malah ra ndek dhuwit. Lah iku karena apa? Di dunia ini sudah berlaku hukum sebab akibat. Sampeyan nek ra nyambut gawe ya ora ndek dhuwit, kejaba dikeki dhuwit. Tapi nek sesuk begitu bar ora ana, balik rono niku sing ditakokno niku napa? Sing sak ditakokno niku keyakinanmu arep lunga nandi sakbare mati. Lah niku. Nah mula Kanjeng Nabi ben iso jelasno bahkan sampai diunggahno ning langit jenenge Isra Mi'raj diunggahno iki lho. Hati sesuk menungso iki bali rene. Lho iki kerataanku jarene Gusti Allah. Nah, supaya menungso iso berhubungan karo aku ning kene tak kei sistem online ngoten niku. Jenengane
Salat sistem online. Niku Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi yo disangoni Quran. Quran niku ya produk langit mriko. Bal huwa Qur'anum Majid fil lauhim mahfuz niku ya downloadan ngoten lho. Lah men ojo lali men niku tok tugase Nabi. Nah mulane sak iso-isone awak dhewe niku sebab mengidentifikasi diri ngandel karo Nabi, mula umate dikongkon nyonto Kanjeng Nabi. Monggo sampean nyonto Nabi, wis tergantung ceritane piye Nabi sampean contoh. Mulane sampean rasa ribut ana sing entuk cerita Nabi iki jenggoten ya, akhirnya dhek nyonto jenggoten. Ana sing entuk cerita Nabi iki kathoki cingkrang ya, ana sing akhirnya nyonto kathok cingkrang. Ana sing entuk kabar Nabi iki tiyang wedoke tutupi ketok mripate tok lho, ana sing nyonto ngoten niku. Ana sing dikabari Nabi iki lek dahar nganggo driji 3, mulane ana sing nyonto maem nganggo driji 3. Sebab sing dimaem soto. Ya kocar acir ngono ku lha ngoten niku tok monggo ngoten niku. Nah iku mlane Kanjeng Nabi niku ngabari niku nomor 2 Kanjeng Nabi niku contoh lah monggo sampeyan nyontoh sing pundi wong kabar Nabi niku ya macem-macem. Ana sing ngabarke jare Nabi nek takbir ngene, ana sing ngene ya monggo sampeyan karep milih sing endi mawon. Ku kabare Kanjeng Nabi. Mulane ana hadis sing nyeritakno Nabi. Sampeyan waca Sahih Bukhari, Sahih Muslim niku kala-kala sampeyan waca nek ra iso maca Arabe ya diwaca terjemahane mawon. Niku lengkap niku Nabi ku le ngendikan kepiye, le ngulang kepiye. Ana. Nah iku sesuk sing dadi sangu awak dhewe petuk Gusti Allah. Sangu. Karek nglakoni ngoten mawon. Mulane wong Jawa niku mboten ribet nek bab agama niku. Wong Jawa niku bahkan ngelingno urip aja lali sangkan paraning dumadi mek ngono to. Nek cara Arabe ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek cara mbambahi dhewe pokok uripmu aja lali napa sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi, mula sampai urip iki didadekno kaya lakone tembang. Sing jenenge tembang maca pat. Ngoten to. Uripmu ku nek iso maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing manggon ning jero raga. Nyawa menungso niku duwe kanca papat. Sebelah tengen iblis loro bagian sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Mulane menungso niku duwe jin korin kalau hafadho. Wong Jawa ngendikake nameng sedulur papat 5 pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa. Nek pengen bojo ayu nek nganggo tengen macane ya Rahmanu ya Rahim. Nek nganggo kiwa sunamata kaji ajiku jaranku uyang. Pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah. Nek kiwa sunamata kaji ajiku bantung bondo. Oso pengen sugih nek tengen ya fatahu ya rozak salat duha. Nek sing kiwa nang gunung kemukus. Lha ngoten niku tok padha. Lan kiai kali dukun niku padha. Angger tirakate kuat ya dongane mati golek pitik ilang tak kok kiai ketemu tak kok dukun ra tau adus kok ketemu. Mengko ngelingno ngono niku tok. Nggih, padha padange. Meng padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge lampu ya pitike ketemu, ngangge blarak dikendel diopong pitike ya ketemu. Lampune isih utuh blarake entek kobong. Aku bedane nar kali nur ngono tok.
Nah mula menungso niku sing melu Kanjeng Nabi dielingno sangkan paraning dumadine menungso saka tembang macapat kang kawitan jenengane Mas Kumambang. Mas Kumambang niku napa? Kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mitoni nyawa medhun. Nek wis bar Mas Kumambang anak menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir. Nek lanang akikohana wedhus loro, nek wedok siji. Nek wandu siji setengah. Waduh, niku tembang kelahiran. Sak sampune menungso lahir tembang berikutnya napa? Jenenge kinanti. Cilik-cilik sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji, kenalno agama, kenalno pangeran, kenalno Kanjeng Nabi ku jenenge kinanti. Cilik-cilik kok ora dikinanti, ora diulang ngaji, bubar soalnya anak menungso kesusul tembang sinom. Bakal dadi cah nom wis mulai ndablek. Tuturane wis wangel nek wis cah nom sinom niku. Napa malih nek wis bar sinom tembange asmara dono wis mulai ke taman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Wangel niku. Tahapan asmara dono niku tahapan paling rumit nek wis jatuh cinta niku. Nek wis bar jatuh cinta asmara dono tembange gambuh. Jumbuh lanang wedok wis mulai rabi bangun rumah tangga. Nah sabare gambuh dandang gula ketemu dandang pahit ketemu gula legi ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Tuk bojo bagus ganteng duwe akeh gula legi. Tuk bojo wis rupane elek senane ngeslot pahit. Entah jenengane dandang gula. Nah wis bar dandang gula menungso kesusul tembang durma wayahe urip berdharma bakti khairun nas anfa'uhum linnas. Cara gedang metu wohe, cara pelem metu wohe. Lah menungso takokno wohe apa? Nek ndek bondo tokno bandamu, nek ndek tenaga tokno tenagamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu. Soalnya nek durma ora nang mbok lakoni menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mangan salak kletos apa biyen kletose apa kentose kletak pecah, saiki mangan apem mbek untune copot iku jenengane pangkur wis nang mungkur. Sing sinom tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing lha numpun. Ku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ruh, dipegat ruhe mati. Terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku-sluku bathok. Lah iku terlebokke lawang ciut pedhuk malaikat mungkar nakir. Jadi urip niku tok dijelasno. Ha niku tugase Kanjeng Nabi. Nggo ngelingno menungso aja lali nek menungso niku bali teng ngarsane Gusti. Lah bali rono sangune agama. Mula kita panjenengan sedaya kasil mek ngono tok. Lah wong kene wong iki kalangan ya wis ngerti. Rasa tak jelasno dawa-dawa ya wis paham. Jenenge wong kalangan iku wis pinter kabeh. Wis ngerti agama, ngerti butuhe. Wis paham, meng ndablek. Ngono to, meng ndablek. Mlane kula kadang ya saya dielingno alon-alon, pelan-pelan dielingno. Cek gak lali. Nah iku mula diben eling diwontenke pengajian peringatan cek ingat ngono to. Nah kita panjenengan sedaya diajak peringatan iki cek inget, cek eling. Nek donya iki ana sing duwe. Saiki ya ngandel ya karepmu, ora ngandel ya
karena bahkan Kanjeng Nabi mawon diparingi raja oleh Gusti Allah. Wonten khotamun nubuwah. Isma syi'ta fa innaka mansurun. Urip sak gelepmu Muhammad, tapi suatu saat sira butuh pitulungan. Nah, pitulungan kapan? Nek petuk Gusti Allah. Niku mlane kita panjenengan sedaya kaya klopo ngene niki ya isine ora didono, ora dipenek ya ora tekan. Tapi sadurunge dipenek iku kon ndika uwit. Nah, asale klopo teko ndi? Ya klopo sing sadurunge. Wah, sing sadurunge kapan kawitane? Ya digawe Gusti Allah. Niku tugas mula diarani utusan. Sing ngutus Gusti Allah. Niku mlane jenenge rasul niku tugase ngabarno. Mengabarkan sesuatu sing potensi menungso ora ngerti itu besar, yang potensi menungso ora paham iku gede. Mulane Allah ngirim utusan sing terakhir Kanjeng Nabi. Mulane Nabi Adam diarani nabi, mboten diarani napa utusan lah, diutus nang sapa? Nggih awake dhewe. Nabi Adam itu ngulang sapa ya paling ngulang Siti Hawa. Sing Siti Hawa ya wis paham Gusti Allah. Niku mulane Nabi Adam yang diulangi wa allama Adamal asma'a. Ya ini ora apa-apa saiki hidup di dunia ora ana nganggo sebab ya ora ana akibate. Tapi pelajarane donya niku sesuk kanggo nek wis niki persoalane niku sing kadang tiyang mboten paham. Lah terus agama iki nek ning donya piye? Ya agama nek ning donya ya nganggo cara donya. Agama wong kek ning donya ya cara donya. Sembayang niku ya akhirat, tapi begitu ning donya ana donyane sing gak iso dipisah. Napa salat niku nutup tutup aurat niku kain niku pabrik kain niku Cina. Mula kehidupan agama niku kudu rukun karo sepadha. Soalnya sing nyiapno kain niku Cina-Cinane lunga udan. Ya sampean kok ngeten niki. Ngaji ngene kan ngaji agama, tapi jaket niku sing nyiapne pabrik jaket. Niki ngaji mawon ngombene le mineral larutan penyegar. Sing duwe wong liya ngeten iki dari mlane donya. Lunga haji ya berhubungan karo wong Yahudi. Soalnya sing duwe pesawat wong Yahudi kok pateni kabeh ya nglangi. Ini agama ning donya mlane agama kudu rukun karo donya. Ngono aja dipisah-pisah. Oh iya agama ini urusan dunia enggak iso. Kenapa? Agama ning donya. Ngaji ngeten iki agama, tapi mikir iki donya dilala sing gawe iki Jepang. Lunga haji niku akhirat, tapi begitu arep lunga ning bank niku donya. Donya. Lan urip ning donya niki sepadha-padha sing rukun. Mula umat Nabi dikongkon rukun. Beda agama ya wis lakum dinukum waliyadin. Nek beda kemampuan ya lana amaluna walakum amalukum. Nek beda bangsa wajalnakum syu'uba wa qabaila. Memang ngono tok fungsine niku. Mula alhamdulillah sampean masih ning Boyolali oleh kabar saka Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi ini lahir ning Mekah, wong Mekah, tapi adewe ning kene alhamdulillah oleh kabar. Karek ngetutno. Mula saiki sampean karek istiqomah. Ngono tok mula tak dongakno kabeh iso istiqomah nderek Kanjeng Nabi. Muga-muga sedaya pinaringan istiqomah, sedaya pinaringan syafaat Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi'u mazida.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'alna ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrih ummata sayyidina Muhammad. Ishfa' lana ya Rasulullah, ishfa' lana ya Rasulullah. Berdoa ya Allah. Doa ya Allah, bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Berkamatilka ya Allah. Ijal auladana dzurriyatana sholihan sholihatan. Ahli ilmu, ahli khair. Ahli ibadah al-Quran. Kiamat al-masal maqasidana maqasidul akhirah. Waruzna rizqan halan binusna abaina ummatina masyayikhina jadna rasulullah. Allahumma la tahrimna ajran wa la tafina ba'd wa Allahumma ij'al qabr mutamarridil jinan. Allahumma ij'al matam rajam min qabr min rasulullah bi haqqina narjila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadil jannati rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para jamaah sedaya ingkang kawula hormati, mekaten menggah tausiah mau'izatul hasanah saking panjenenganipun Romo Ki Haji Ahmad Muafiq sampun paripurna. Mugi-mugi punapa ingkang dados atur dawuhipun estu-estu saged kula panjenengan sedaya pahami saha saged barokai angin kula panjenengan sedaya urip wonten ing donya punika sehingga dadosaken selamatipun kula panjenengan sedaya donya lan akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Dina acara salajengipun inggih menika panutup, monggo kita pitup sareng-sareng kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Sanggula awal akhir wonten kathah kekiranipun kula nyuwun pamunten. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.